Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana ila rabbidhalimin. Shalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Rabbi surah li sadri wa yasir li amri wa ahlul uqdata li lisani yafqahu qawli. Para sanipun, para sesepuh, ini sepuh ingkang dahat kawula pertosi, para sanipun sohibul hajat panjenipun Bapak Mahtono dan Ibu ingkang kawula hormati, sedherek saking kathah pisan panjenipun Bapak Ngadini Paimin dalasan Ibu balas doyo pendiripun ingkang tansah kawula hormati. Para rawuh kakung saputri rahimakumullah. Lagu rumiyin semoga sari-sari kawula dengaken. Kita sekali tansah ngirahaken raos panglebono darah syukur wonten asalamualaikum Allah subhanahu wa ta'ala ingkang estu boten kendhat tansah paring kanikmatan kanugrahan dalam hidayah dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanikmatan arupi kesehatan lahir sokatos sehingga wonten ing siang menikah alhamdulillah sareng-sareng kula panjenengan sedaya kagem panuwun punika papan sedaya kaniki dimandi kawin jengan wonten-wonten alam sedaya punapa Allah mangga. Selawat salam mugi katur uswatun hasanah panutan gesang kula panjenengan sedaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang estu tansah kita dadosaken tepa tuladaning gesang wonten alam dunya menika ugi tansah kita antu-antu syafaatipun linangkung syafaatul uzma injang wonten ing yaumul qiyamah. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken. Wonten ing wekdal menika sareng-sareng kula panjenengan sedaya sama minangkani punapa ingkang dados kersanipun Bapak Mahtono. Ingkang wonten wekdal menika Bapak Mahtono adalah sedaya keluarga yang lahirakan rawa syukuripun pendengar saudalam Allah subhanahu wa ta'ala awit sangking anggenipun Bapak Mahtono sampun sakit kelampah nindakan sapirangan kewajibanipun minangka tiyang sepah jian nikahaken putra putrinipun ingkang nami Mbak Ani Mawarti ingkang kaijab kumulaken kalian Mas Wahyu Nugroho
putra kakungipun Bapak Pailin ingkang kidalem wonten ing Karang. Hingga alhamdulillah sampun kalampah kanthi winujeng nakono wau watawis tabuh saha. Kabila wonten ing kesempatan menika estu Bapak Martono ngaturi rawuh penyang sedaya ingkang wigatos kasuwun pandurung dongaipun. Mugi-mugi putra-putrinipun Mbak Anik Marwardi ingkang estu kala wau sampun kawengku kaijab kawulaken kalian Mas Wahyu Nugroho ingkang artosipun mulai tabuh sama kala wau sampun resmi minangka suami istri milai sareng-sareng melampah bangun setunggalipun Bali Griya ingkang tinggal ingkang mbok pilih mboten kawula tanglebi tujuanipun tentu derek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala pilih tujuan kula panjenengan sedaya nindakaken akad nikah bangun Bali Griya Allah dawuh supados kesang kula panjenengan sedaya menika saged dados kesang ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mila estu dawuh nikah menika langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Tujuan nikah jelas Allah sampun dawuhaken supados kula panjenengan sedaya kesanipun sakinah mawaddah warahmah. Mila saking menika kangge kita mujudaken napa ingkang dados dawuhipun Allah saha kangge kita sedaya gayuh napa tujuanipun nikah ingkang sampun kakersakaken Allah. Nggih menika bangun Bali Griya sakinah mawaddah warahmah. Estu Gusti Allah menika sampun nedahaken mergi. Artosipun ibarat tiang lebet wonten setunggalipun Bali Griya kagambaraken tiang ingkang melampah merginipun sampun pun tedahaken dening Gusti Allah tujuanipun jelas sampun pun dawaken dening Gusti Allah pramila saged dipun pastiaken nalika wonten tiang ingkang bangun Bali Griya kok boten manggihaken kesang ingkang sakinah mawaddah warahmah tentu amargi anggenipun melampah ngelampai kesang kekeluargaan boten wonten ing mergi ingkang leres boten lewat mergi ingkang sampun pun tedahaken dening Gusti Allah. Bila saking menika boten namung tiyang ingkang bangun Bali Griya namung secara umum bilih tiyang gesang wonten ing alam donya menika menika Gusti Allah sedaya sampun nedahaken tujuanipun lan Allah sampun nedahaken berdiripun pramila kangge sok sinteno ingkang kepingin gesangipun menika saged dumugi tujuanipun kedah melampahipun liwat dalan sing wis ditentokke dening Gusti Allah. Sehingga saking pentingipun babagan menika, kula panjenengan sedaya minangka tiyang ingkang ngrasuk agama Islam paling boten sedinten sedalu anggenipun nyuwun dhateng Gusti Allah supados pun pedahaken mergi ingkang leres minimal kaping 17. Amin. Amargi pentingipun tiang melampah wonten ing mergi ingkang sampun katentokaken mergi ingkang leres. Kanten
Yang Islam wajib nindakaken salat saben salat limang wektu, kakumpulaken cacahe 17 saben sakrekanate mesti maca Fatihah. Ten Fatihah wonten ayat ingkang minangka donga panyuwunan kita sedaya dhateng Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim. Nyuwun kedah anggenipun mlampah pun tedahaken mergi kang leres. Mila termasuk tiang ingkang badhe mlampah wonten ing setunggalipun bale griya menika. Sami menawi kepingin dumugi tujuan ingkang pun dawaken Allah. Gesang ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tentu anggenipun mlampahi bale griya kedah lewat mergi kang lurus, mergi kang leres ingkang sampun pun tedahaken dening Gusti Allah. Bila saya ingin menikah, segede kita matur ingkang estunipun boten ngemungaken kalau walaupun suwun supados paring mau idoh ditutur dateng pinanganten sarimbit, namung sejatosipun ugi nuturi dateng awak kula bilambak sumberang maupun dateng para rawuh sedaya. Pilih supados Mbak Anik Mawarni ugi Mas Wahyu samangke bali gunipun estu saged sakinah mawaddah warahmah sepindah dateng sedaya perkawis Kanjeng Nabi dawuh bilih innamal a'malu binniat, kabeh perkara ingkang badhe kita lampahi hasilipun pun tentokaken kalian niat utawi tujuanipun. Mila pertama ingkang kedah pun gatosaken nalika badhe mlampah bangun bale griya enggal menika ingkang kedah pun leresaken lan dipun lempengaken pun lurusaken nggih menika niatipun rumiyin. Wontene ingkang sampun lami utawi dangu anggenipun nglampahi bale griya nggih kedah muhasabah. Lamun kita sedaya menika geser saking niat awal pun leresaken malih. Lah niat utami sesuai dawuhipun Gusti Allah kita nindakaken punapa kemawon termasuk kita sedaya nikah bangun bale griya enggal menika boten wonten sanes dawuh Gusti Allah. Dawahaken bilih wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bilih Gusti Allah dawuh nitahake menungso jin nang alam donya niki termasuk sami nglampahi napa kemawon ingkang badhe pun lampahi teng alam donya niki kersanipun Gusti Allah. Kudu diniati, kudu duwe tujuan ta'abbud utawi ngibadah dhateng Gusti Allah. Mila hukum pekin dawuhaken bilih nikah menika termasuk bentuk ibadah kita sedaya dhateng Gusti Allah. Mila niku pertama ingkang kedah pun siapaken kita bangun rumah tangga niatono ibadah dhateng Gusti Allah. Selajeng kangge kita sedaya nindakaken ibadah tentu agami kita sedaya agami Islam menika sampun nedahaken sedaya tata caranipun. Kranten sedaya bentuk ibadah teng agami kita sedaya wonten syarat saha rukunipun. Termasuk kita sedaya nindakaken akad nikah menika kranten menika tujuan ibadah. Tentu menawi badhe kita hasil maksud estung dados tunggalipun pernikahan ingkang bernilai ibadah dhateng Gusti Allah. Ing menika nalika anggenipun nglampahi rumah tangga menika sesuai kalian syarat saha rukunipun ibadah. Mobile syarat-syaratipun sampun pun tetepi nyatanipun estu kalau mau watawis jam songo sampun pun anggap cekap dening petugas agami sampun estu kalampah nindakaken akad nikah. Berartos syarat-syaratipun sampun sesuai.
disarati kewajiban sing kudu dipenuhi saderengipun kita sedaya nindakaken perkawis menika niku jenenge syarat. Syarat nikah tentu kewajiban-kewajiban sing kudu dipenuhi saderengipun akad nikah menika kedah pun penuhi. Lan niku sing kewajiban niki petugas saking pencatat saking KUA. Menawi pun anggap cekap, pun anggap sah, pun anggap memenuhi syarat, menika lajeng pun nikahaken. Artosipun syaraté sampun terpenuhi. Kantun rukunipun. Rukunipun menapa? Artinya satu kewajiban yang kedah dipenuhi di dalam pendamelan menika. Artinya nek kapan pancen tujuane menika kepingin tercapai sakinah mawaddah warahmah, rukune utawa kewajiban-kewajibanipun tiyang berumah tangga menika ugi kedah pun tetepaken. Lah kewajiban di dalam rumah tangga menika dos pundi? Temriku Gusti Allah paring dawuh bilih kewajiban-kewajibanipun kakung saha istri menika piyambak. Ingkang kakung gadhahi kewajiban piyambak, ugi gadhahi hak piyambak. Ingkang istri ugi gadhahi kewajiban saha hak ingkang boten sami kaliyan kewajiban lan hakipun kakung. Mila pertama, kewajibanipun Mas Wahyu miderek dawuhipun Gusti Allah sebagai tiang jaler dalam sebuah rumah tangga. Gusti Allah ndawaken kewajibane wong kakung ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pilih dalam sebuah rumah tangga, dalam sebuah pernikahan menika Gusti Allah membebankan kewajiban sebagai pemimpin ingkang mimpin dateng keluarganipun, dateng garwanipun, ugi sakmangke menawi sampun kaparingan putra termasuk mimpin dateng putra-putrinipun, menika kewajiban pun bebanaken dateng ingkang kakung. Artosipun mulai jam 09.00 kala wau Mas Wahyu mikul kewajiban sebagai pemimpin dumateng Mbak Anik Mawati. Mimpin dalam hal sedayanipun termasuk wonten ing nafkahipun ingkang kewajiban paring nafkah Mas Wahyu. Saya nafkah lahiriah wong punapa dene nafkah batinnya. Mimpin termasuk tenggene ibadahipun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mas Wahyu gadahi kewajiban lamun garwanipun kirang mangertos babagan agami kewajibane sing kakung menika murang-muruk marai mernahake dhateng garwanipun. Mila amargi kewajiban ingkang mimpin menika dumawah wonten ingkang kakung pun dawaken urusan hablum minallah termasuk dalam hal ibadah wong kakung iku uga nyangga dosane wong putri. Wong kakung melu nyangga dosane wong putri. Artine napa? Menawi tiang setri boten nindakaken dawuh-dawuhipun Gusti Allah, kewajibanipun ingkang sampun pun dawaken dening Gusti Allah, tiang setri boten purun nindakaken salat Ramadan ora gelem kon poso, sing dosa ora ning sing putri mawon, namung sing kakung ugi nderek dosa amargi napa? Piyambake duwe kewajiban mulang marai mimpin dhateng kasawangsulipun dosane sing lanang sing wedok ora melu tanggung jawab. Mergo napa? Dheweke ora duwe kewajiban kok mulang sing kakung. Ora duwe kewajiban marai garwane sing kakung.
sing teko. Ila niku ingkang wigatos pertama Mas Wahyu mulai jam 09.00 wau sampun mikul kewajiban sebagai kepala rumah tangga, duwe kewajiban mimpin merlahke marai nyukupi dhateng garwane. Mbak Ani mulai jam 09.00 iki duwe kewajiban ning beda kewajibane karo Mas Wahyu. Secara umum kewajibane Mbak Ani niku setunggal. Nggih. Dhateng garwane. Nggih menika manut nggih. Manut kewajibane wong putri niku dalam rumah tangga ming manut, manut saya sapa? Manut maring kaku. Mila Al-Qur'an dawuhake kriteriane wadon sing sholihah. Pas sholihatu qanitatun hafidatun lil ghaibi bima hafidallah. Sing darani wadon sing sholihah dalam sebuah rumah tangga inggih menika tiyang ingkang pas sholihatu qanitatun wong sing wadon saleh niku wadon sing tansah nderek manut dhateng kakungipun. Ugi tiang setri ingkang hafidhatun lil ghaibi saken jagi nalika ingkang kakung boten teng dalem. Jagi nopo? Jagi kehormatanipun pribadine. Jagi nopo ingkang dados kagungane garwane? Dijogo nalika garwane boten teng dalem. Iku kewajibane siji. Sing lanang wajib dinut, sing wedok wajib manut. Mawon tentunipun anggenipun kedah manut menika wonten batasanipun sesuai ingkang pun dawaken Gusti Allah nggih menika selama napa ingkang dados kersanipun sing kagung boten tabrakan ora nyimpang dhateng dawuh-dawuh agami utawi dawuh negara. Nek karepe sing kagung niku kok beda utawa suloyo kalih tataran agami ingkang putri boten wajib. Oh. Selama kalih perkawis menika saged pun lampahi piyambak-piyambak. Sing putri tansah manut, sing kakung saged dinut. Insyaallah. Menika rumah tanggaipun badhe sakinah mawaddah warahmah. Namung perlu kita matur pilih estu sinaoso ketinggalipun simpel nyata menika namun kasunyatanipun boten sekedhik tiang bangun balik griya akhiripun boten manggihaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mergi napa saged ugi kalih-kalihipun utawi salah setunggalipun anggenipun melampah wonten ing balik griya menika boten pas kalian pergi ingkang pun tegar dening Gusti Allah. Mila Gusti Allah sampun maringaken conto umpama wonten ing setunggalipun rumah tangga kok ternyata sing kakung niku angel aturane ora kena dinut piye kudu bersikap. Allah damel conto kados Sayyidah Asiyah binti Imran. Asiyah tiyang setri ingkang sholihah garwanipun saelek-elek menungso garwani sapa Firaun. Tapi karena kiyambake tetep saged jagi utawi saged memposisikan dos pundi sebagai seorang wanita sing duwe sisian wong sing Allah Sayyidah Asiyah termasuk sebagai percontohan minangka tiyang ingkang sholih. Wonten ugi Allah paring conto wong lanang sing apik bojone wala kados dene Nabi Nuh. Nabi Nuh jalan nindakaken syariat Gusti Allah umure mawon nganti 950 taun yang baikpun sebagai nabi. Kejaba masyarakat itu dijak ora gelem termasuk garwane kiambak boten manut dhateng kiambakipun.
Nah, niku sebagai contoh. Jadi wonten ing rumah tangga menika badhe wonten ugi pamane ana rumah tangga sing lanang niku angel tatanane ning sing wedok solih. Sing wedok ora kena diatur, sing lanang solih solih. Ugi wonten sing kagung saha sing putri sedaya solih solih lan solihah. Kados Nabi Yusuf, kalih Julaiha, kalih kalihipun solihah. Rasulullah kalih Siti Khadijah, kalih kalihipun solihah. Saking sahabat Sayyidina Ali, kalih Fatimah Zahra, kalih kalihipun solih lan solihah. Mugi-mugi saking orang biasa mangke saged Mas Wahyu, Mbak Ani sebagai percontohan sebuah keluarga ingkang solih lan solihah, sehingga estu keluarga dipun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bila saya menika monggo sareng-sareng kula panjenengan sedaya ikhlasaken manah sami ndongaaken dumateng pinanggen sarimbit. Mugi-mugi estu napa ingkang pun kadang pun tujuan ingkang pun bangun bali dia menika saged dinampi saha pun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang taken mugi-mugi pun paringi kados donganipun Rasulullah dhateng sahabat Anas, mugi-mugi diparingi kekalihipun rezeki ingkang barokah. Allahumma amin. Pinaringan umur ingkang barokah. Pinaringan putra wayah ingkang barokah. Ikan perkawis menipun ijabah dari Gusti Allah. Estu keluarga nipun menika sanget dados keluarga ingkang sakinah. Pungkasan sepindah malih monggo dipertunaken. Sareng-sareng dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi sak pibadipun menika saestu pinanggen sami anggenipun ngarungi anggenipun lumampah wonten ing rumah tangga pendidikan tinggal menika saged tata didhikan jeneng Allah. Nah, amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa ni'matan amma huwa likafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa ni'matil sulthani. Wa masu salatan kuncinya di anjani huwa li walafat. Wa taqdilana bi jami'al hajat wa bi qahirina bi jami'i sayyiat. Watarfa'una bihi laka ala kerajaan wa tubaliku nabi aku salawat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma barik lahuma fi rizqihima wa barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi auladihima ya arhamar rahim ya yassirul azim yassir jami'a umurina umri dunya wal akhirah ya aliman ma fi sudur akhid sina minat duluma biladur rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bekaden lan semanten ingkang sedaya dipadhaken mugi mugi nyoso manfaatipun kirang langkung kawula matur gustine makung pamuten dipun kasih bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
Maksudnya